بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا إنك الغفور الرحيم، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bati nasta'inu ala umri dunia wadid. Asyadu ala ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyadu anna Muhammad dan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Monggo sami kathah puji syukur dengan sanipun Allah ingkang sampun paring nikmat dhateng kula panjenengan sedaya, khususipun nikmat dikempalaken ing majelis zikir, nikmat dikempalaken ing majelis ilmu, nikmat dikempalaken Gusti Allah teng donya nang ngene swarga, nang ngene platarane swarga. Mugi mawon nikmat menika diparingaken Gusti Allah teng kula panjenengan ngantos dugi menjing teng akhirat. Salawat sal salam mugi tetep kalimpahaken dhateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajengaken surat Al-A'raf ayat 34. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadkuru ij'alakum khulafa min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min sululiha qusuran wa tattakhiduna al-jibala buyuta. Wadkuru ala Allahi wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. Qala al-mala'u alladziina istakbaru min qawmihi alladziina istud'ifu liman aamana minhum ma ta'lamuna anna sholihan mursalun min rabbih qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Qala alladziina istakbaru inna billadzi aamantu bihi kafirun. Al-ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadkuru, dan ingatlah kalian, idza ja'alakum, ketika menjadikan kalian khulafa'a, pengganti-pengganti, min ba'di 'adin, setelah kaum 'ad, dari sesudah kaum 'ad. Wa bawwa'akum, dan dia tempatkan kalian bil ardi, di bumi, tattakhiduna, kalian dirikan, min suhuliha, dari tanah dalamnya, kusuran, istana-istana, batang hituna, dan kalian pahat al-jibala, bukit-bukit, gunung-gunung, suyutan, menjadi rumah-rumah. Wadkuru, dan ingatlah kalian ala Allahi nikmat-nikmat Allah, wala ta'asau, dan janganlah kalian berkeliaran atau melampaui batas bil ardi, di muka bumi, mufsidina, sebagai orang-orang yang terbuat kerusakan. Wadkuru, dan ingatlah kalian, ij'alakum khulafa min ba'di 'ad. Ayat niki jelasaken dhateng kula panjenengan sedaya, bilih Allah negur umatnya Nabi
Nabi Soleh itu kaum Samud. Negure Gusti Allah adalah dengan diingatkan kalian nikmat-nikmat sing sampun diparingaken kalian Gusti Allah. Lek kaume Nabi Soleh mawon ditegur Gusti Allah, iki berarti nggih enek kewajiban dhateng kula panjenengan sedaya. Wong urip niku kudu pangkah terus eling karo nikmat-nikmat sing sampun diparingaken Gusti Allah dhateng kula panjenengan sedaya. Wong urip niku kudu pangkah terus eling karo nikmat-nikmat sing diparingaken Gusti Allah dhateng kula panjenengan sedaya. Sebab meduke nikmat niki estu-estu saking rahmate Gusti Allah. Saman metu nang donya apa tau usul karo Gusti Allah dadi wong Islam? Mboten to nggih? Kok dene sakniki oleh kenikmatan kang Gusti Allah dadi wong Islam? Niki lho ilingo, mboten to maksud. Lah niki khusus e. Jangan-jangan lah dipikir-pikir ya Bapak Ibu Rahimahullah. Umat-umat sak durunge awake dhewe niku jane kan nggih. Nggih enek sing apik, nggih enek sing elek ta nggih. Wong Indonesia nih, sak Indonesia ketau spontan sak wong ngadeg ketau pira nek wong Indonesia diarani Indonesia. Jane kan nggih enek wong apik, nggih enek wong elek. Nalikane sing elek karo sing apik digawe pecah teng Gusti Allah kan terus panjenengan didadekno pengganti penggantine ngono lho. Sing teruske. Ngene iki jenenge jenengan didadekno khalifah kali Gusti. Kok dene oleh nikmat kok ngene Gusti Allah awake dhewe niku dadi penerus sing apik-apik. Ngene iki lho sing dikata disyukuri teng ngene ngarepe Gusti. Lah niki ceritane, ceritane umat Nabi Soleh itu dimutakan kali Gusti Allah. Nikmat yang sambut dibagi Allah. Akhirnya Nabi umat Nabi Soleh itu kau kamu sambut. Nopo siji garu Gusti Allah didadekne penggantine kaum Ad. Kaum Ad umat Nabi Hud wis ditekne kali Gusti Allah. Nek adab guru-guru maksiat orang manut karo nabine terus diadab. Matengono diganti. Diganti karo kaum sing nyar, ya mereka penduduk Samud. Asale titik terus dadi akeh. Akhire gawe ana sebuah negeri jenenge Samud. Teng mriku karo Gusti Allah niku kaum Samud niku diwehi keluasan sing luar biasa. Teng ayat niki diceritakaken bilih kaum Samud niku kali Gusti Allah dimanggoknya teng darah gunung, darah lembah. Tetapi karo Gusti Allah diwehi kekuatan sing orang tahu diwehno karo umat-umat sak derenge. Gimana kan apa? Gunung-gunung niku bodoh dipahati digawe omah. Jadi sampai saat ini karo Gusti Allah niku bekas-bekasnya sih wonten daerah antarane Yaman kali Syria niku sih kathah sih. Omah-omah sing gunung-gunung niku di napa dipahati. Dadi ilmu pemahatan, ilmu patung gawe patung niku wis ke jaman Bowien pada rekat awal ilmu ne Gusti Allah tentang seni gawe pemahatan niku ora mek guru saiki tok. Jaman Sian niku wis pinter kok biyen niku apa meneh umat Nabi Nabi Soleh niki. Gunung-gunung digerok digawe omah. Niku lek mboten awake sehat-sehat kek kuat-kuat apa ya kuat nek model-model kaya sampean ngene iki. Nggih. Ora udah cilik-cilik kek lemes-lemes ngaten iki ya. Wong tipe watu 5 ngono wis megeh-megeh. Obene wis 3 gelas dhewe ta yo. Gunung sing atos kok titik itu sebenarnya dadi omah. Iku lek gak wong awake kuat-kuat dan termasuk niku karuniane Gusti Allah ingkang diparingaken tengene kaum Samud. Lan niku karo Gusti dikongkon eling.
Ilingo nikmat sing wis diwehna Gusti Allah teng sampean kabeh. Artosipun niku namung nikmat duniawi lho, Pak. Makane nikmat niku lek disimpulne niku wonten tiga. Nikmat niku lek disimpulaken wonten tiga, siji rupa materi. Niki sing materi sama no beruber niki. Jadi lek jeneng purun kangen-kangen nikmat niki nikmat sing paling dhewe. Dhuwure nikmat materi nek nikmat namine nikmat sehat. Jenengan diwehi bodho akeh, diwehi duit akeh, tapi ora diwehi sehat. Mengko lek mangane pangan parah terus mangan. Ayo, gitu. Berarti lek ora iso nikmati sego enak ora iso, panganan enak ora iso, turu enak ya lara kabeh. Sama diwe nikmat materi nopo bojo ayu. Sama kena stroke, bisa merasa nopo bojo ayu paling nek nyawang tok. Iya toh? Eh? Padahal lek golek bojo kudu ayu, kudu ayu. Masan wis oleh dibake karo Gusti Allah nikmate sehat dijopo. Apa terusan artine nikmat kuwi kabeh? Duit-duit akeh sama diwe loro. Sama dadi kembangnya amben. Ana ate dinge di enten tamu ke Kalimantan mriki. Duwe juragan niku kathah hotel nang Batam. Asline wong Singapura. Mak bojone tiyang Indonesia. Duwe hotel niku nang Batam kabeh 5. Bojone 4 sing nom-nom. Karo Gusti Allah niku nggih. Setruk wis ora iso ngalih nang budi-budi niku lho. Masih duwe hotel limpe papat ayu-ayu, sampe dheweke niku ngontor sing sing mriki niku. Kula wektune arepe arepe dijak teng ngene Mbata. Kok ora nambani setruke. Wah, iki lek kono-kono ora mari lek mulih Pak Becak iki. Pun to Gus, jenengan nek mriku pokoke jenengan suwuk ten napa mboten. Lek ngomong ning pokoke iso ora iso ngomong, gawe isarah tok. Apa iso manambani warak, iso marang ngeloroku, wis njaluk dhuwit pira ae diwehi. Njaluk dhuwit pira ae diwehi. Wong ge dereng tuwek kok jarene sakjane niku. Tiang ini. Ngoten niku gambaran donya sing diwehi conto ngoten niku lho. Mekur kula tagi pelajaran ya Allah. Tenan tibae. Donya kuwi mek ngapusi. Donya kuwi mek sediluk tibae. Kayak sampean ngober materi sampai gulung kuru karuan sampai direwangi utang-utang wani mulai ngalala tiba elah lek awak ora enak ya wis buyar kabeh to nggih. Kayak sampean rewangi susure bengi ora iso turu kok mikirno kuwi. Tibake nikmate sehat dijikok karo Gusti Allah wis ora iso ngrasakno diberane. Makane ulama niku nalikane nyawang kaya mboten niku. Nyawang mboten niku. Nikmat materi niku tiba nikmat sing paling ndek dhewe ndek piyambak padahal awake dhewe urip niku sing dipikir piye carane oleh materi niku pangkat lah nomor kaliye niku nikmat materi mau dikongkon nyukuri karena niku termasuk nikmate Gusti termasuk sing diceritakan teng ayat niki. Karena Gusti Allah jane niki kan mek gredhiwe nikmat apa awake sehat terus iso gawe omah gawedhe, iso gunung-gunung dipahati dadi omah sing awati. Niku kan yo nikmat duniawi tok. Lah nikmat loro niku Bapak Ibu rahimakumullah. Siji materi nomor loro sehat. Niku lek jenengan purun ngangen-ngangen. Loro namung saged dirasaken kula jenengan sedaya nalikane urip teng donya. Nah tentunya ada ini pirang dino sih saat saya ini. Lagi ini sedih lumayan tau gak? Maka nelek dengan ngerti ke Masya Allah. Kok kulon jenengan sedaya niki sampai nguber nikmat luruh niku ninggal no akhirat. Kulon mas dan bangkrut saat bangkrut-bangkrut deh. Maka ini kudu pinter-pinter. Pripun caranya apa ya diwini ku aktivitas tentunya. Aktivitas tentunya ini lho.
Piye carane obah sak obah ya wae dhewe niku iso dadekno nang akhirat. Enek wong ngomongne akhirat dhewe donya dhewe niku wong ora paham niku. Niku wong bodho aja dipnut. Contoh panjenengan minggu pitik, nggih to? Minggu pitik diniati karena diperintah Gusti Allah ikhtiar nang donya. Pun tapi syaratnya modalnya kudu sing halal, modalnya utang bank yang berdoai, modalnya halal. Terus mari ngono kan jenengan kulek ngupitik kan yo duwe kewajiban aktivitas makani, ngewe ngombe, jipindok tau ke? Kira-kira sing masih orang ngingu lek ngen-ngen lek nyawa pra bisa tau ke? Kok corok? Pas makan ini ku terus mantan-mantan jenengan sak sendokan atau sak anuan kuwi diwacani bismillah pisan ae dadi akhir sak jane. Bismillah. Bismillah. Pitik sewu oleh piro pisan? Jiku indok subhanallah, subhanallah, subhanallah. Oleh piro? Wah. Mari kita terus akhirat iku dhewe dunia dhewe. Lah ora iso pater gak ngerti ilmune kok. Ulama Gusti Allah niku lho nggih. Amal soleh teng pondok ngencengi paku. Niku sak petilan mon teks sak tutukan niku wis bismillah pisan. Ke paku sak blek diijeni. Jare kancane, bocah iku kaya wong gendeng, ket mau wae ngencengi paku ra ngalih-ngalih. Padahal wiritan, jarane wong kaya wong gendeng. Ora ero. Apa nutuhi ngencengi paku kuwi dudu urusan dunya, urusan dunya, tapi roh carane golekno ben dadi akhirat. Awake dhewe sakniki niku pentinge ngoten niku lho. Dadi golek sak wayah-wayah dunya niku ilang, sampean pangan duwe celengan nang akhirat. Ora kok terus wis saiki saya tak ngurusi dunya dhisik, akhirat engko ora. Wong kali nglakoni urusan dunya niku awake dhewe golek akhirat mon saged to. Lah kena apa kudu ninggalno akhirat? Akhirat itu lo kita raih detikan saja bisa tanpa meninggalkan urusan dunia. Ya sangke mawon panjenengan karena orang ngerti ilmune. Sing kudune kena digesang menung akhirat kena dige madep ge golek raih akhirat. Ternyata kita biarkan lewat begitu saja. Kita mek fokus apa meneh lek kadonya ke HP. Buka Facebook, buka grup-grup, wis mek cengenges, cengenges iki. Wis buyang, buyu. Niku sampe sembuh ana kalit. Sing wedok-wedok lali tak jawab dadi wong wedok. Sing lanang-lanang yo selali anake lali bojone. Wis kadung buka internet, buka sembarang kalir wis. Nek racun. Makanya jadi tiang murid teng dunia kudu pinter-pinter kudu wani gawe keputusan seluruh aktivitas yang membuat akhiratku kelenderan kudu tak tinggalno. Lek ora terus no gak apa-apa, tapi lek sampe ganggu akhirat gak tak terus no. Kudu pinter-pinter wani gaya keputusan gaya wae dhewe. Tu pinter-pinter. Ora sah dalili wong, ora sah ngelok-ngelokaken tiyang. Urusi awake dhewe dhisik. Piye carane slamet? Oh, iki ganggu aku, tak tinggalno. Oh, iki ganggu aku, tak tinggalno. Kudu ngoten mani. Bon, terus akan. Nikmat yang pertama ini yang diberikan oleh Allah kepada kaumnya Nabi Soleh ini adalah wabawwa akum fil ard. Ini menikah kali Gusti Allah ditempatkan nongene bumi. Yang itu sangat mudah sekali dijadikan oleh Allah kepada umatnya Nabi Soleh untuk membangun-bangun rumah. Jenengan tempat ini paling penak pak.
Coba jenengan teng daerah pundi? Daerah Etan. Daerah Etan niku mulai Lombok sama Etan. Niku ora ana nggon dataran gak ana. Bangun omah niku gak iso gawean niku. Daerah pokoke Flores sama Etan, Bima, sakno niku ora mboten iso bangun niku karena omah iki teng apa? Teng daerah batu-batuan gunung. Kok kita hari ini di sini awal demo ini terus break di tengah wes dari rumah nabi ini oh enak saja nih gawe bangunan pondasi yo gak deh susah jenengan lek boten percaya dajal teng daerah sing panggene lemah gerak iku lek gawe pondasi pun entek ora karo-karuan sama tahu matur nuwun gampang digawe omah malah ora tahu ora percaya aku. Eh, sama lo ya, wong bidat, tahu, syukur neng Gusti Allah, kok nongkin iku gawe omah gampang mau enak tahu, bel tahu, ora percaya aku. Anane Gusti Allah ngelingno kokon syukur tiang samut kaum samut itu diantara yang diperintahkan ingatnya Allah adalah karena Allah meletakkan kaum samud nemune panggonan sing gampang ditegi omah. Dikokon iling karo nikmat kuwi. Diawahi dening ora tau iling teng mriki nggih. Wis makane mulai sakniki belajar. Pun to, gitar niku paling enak. Sama nek rupane nang jaba liya masyaallah, guys. Rekosane luar biasa. Awet ini lemah ya, gaya genteng ya gampang, gaya broto gampang. Berarti genteng omah ya adem, jajah sama nong ini Kalimantan rana genteng ini eseng tong deh jajah. Kau kepung masa bene. Nah ngonton ini kadang-kadang saya mesti tau lungo-lungo ngonton ini lho. Terus didelok ikut nong ini, bah Masya Allah, awet ini nong kita nikmati Gusti Allah, raka-rakaan kakak yang maringnya. Ya adem. Mriki mau saat ini kerasa panas gih. Dah neo nong Surabaya, dah neo nong Kalimantan daerah Katulistiwa. Kalau mau menjam mantu Jumatan itu tak muli mon masa lo. Rasanya kudu tak mulih gak tak lebu kamar. Yang paling penak di dalam kamar kulo ni. Oh enak jamis. Wakai jime, bijim naim. Agar mlebu kamar mesti pengen turu. Muat mau suwe nak paling enak nang kene wis paling enak. Gak ongkep wis gak ade asa-asa gak nopo. Dah neo lagi, Masya Allah. Urung nang neraka iki. Nolo koyo ngene rekoso. Sampeyan sing mau dibeli mobil api-api ora kroso jurune nang asine. Bahasan sing mobil sepuh-sepuh niku. Pajero ae. Panas jaba jero. Nggih. Pak Pajero. Panas jaba jero. Wong jaba panas nang jero ya panas. Masyaallah, mboten mawon kadang-kadang awake dhewe dikeki mobil apik nang jaba panas nang jero adem niku ya se ngresno mawon. Gak tau syukur, gak tau eling kali Gusti. Masya Allah, dan ini awal di video pun temen nih, terlalu susah itu. Ayo monggo mulai saat ini belajar syukur, syukur, syukur. Maka deh, awal di video budu, kayak mana pas kemu, a ini ala dikrika, wa syukrika. Ini ku boten guyonan, boten ini ku belajar dari CMI. Aku anggap belajar, belajar CMI, wudhu, saya dodok kemu, dodok dumau barang. Jenengan lek sampe ora karo Gusti Allah ditulungi seneng dikir seneng syukur apa iso. Awake dhewe niku lho kenyataane sakniki diwene nikmat sing sak wonten kathah mon gak tau matur nuwun. Gusti Allah pangganti salah-salahke terus. Gusti Allah pangganti curigai mawon. Kenyataane sing medal ke lesane kula jenengan sedaya kan sambat terus to nggih. Pokoknya modelnya yang begini, mulai pas oleh enak mau meneng, mulai pas orang enak metu.
Nah, kan tulisannya sabar, tok. Nanti niki termasuk nikmat sing dikengken ngiling-ngiling Gusti Allah mengenai kaum soleh itu adalah karena Allah menjadikan khalifah pengganti. Pengganti, penggantinya kaum 'Ad yang dimana oleh Allah diletakkan namanya panggonan sing akhire wong kaum Samud niku iso gawe omah-omah teko gunung-gunung iso dadi api. Dan istana-istana. Niku kan berarti nikmat materi, nikmat dunia. Meskipun nikmat dunia materi karo awak sehat, awak iki tetep dikongkon eling kali Gusti Allah. Lek niku sing paring Gusti. Padahal nikmat niku jane nikmat biasa mawon. Wong sama ngrasakno paling ora sampai 100 tahun sama tinggal. Niku mawon dikongkon mensyukuri dah neo nikmat tiyane sing sampe benjing teng akhirat. Sing sampe nyelametno awake dhewe teng akhirat. Napa? Niki wae sing kula sebutaken teng jenengan. Dene niku lahir teng donya gak iso usul karo Gusti Allah, ya Allah, kula lahir dadekno Islam. Ya Allah, kula lahir mengke lek wis balik kula dadi iman. Apa usul awake dhewe iki? Kek sakniki karo Gusti diparingi koyo ngoten niku wae. Makane wadkuru dan ingatlah kalian ala Allahi nikmat-nikmat Allah. Sekedar nikmat duniawi tok, tapi yo nikmat ukhrawi barang. Dikai iman, diwai Islam, diwai takwa. Awalnya Dewi ini kan lahir tentunya, malam saat ini dikai tiang sing syahadat teng Gusti Allah maupun niku nikmat Masya Allah. Syahadati panjenengan niku dadi pas bete sampean oleh celengan nang akhir. Wong ra syahadat niku akhirate gak oleh apa-apa. Syahadat ya kuwi sing dadekno awale jenengan dituku karo Gusti Allah. Saman ora syahadat padha ro dodolan ana wong tuku. Kok awake dhewe niku digawe tiyang sing syahadat tengene Gusti Allah, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iki nikmat sing ageng. Sebab nyatane ora kabeh wong duwe nikmat syahadat. Alias diparingi Islam, arahnya dikeparingan, Masya Allah. Makanya nikmat ini kuwau, sing nikmat paling ageng diabad sing kudu kita syukuri. Kok awake dhewe sampai detik iki sih didadekno Gusti Allah iman, didadekno Gusti Allah si Islam. Sama nurung mesti lho sesuk Islam barang. Nek kadung Gusti Allah malih atine jenengan tok sapa sing bisa nurungi. Wong Gusti Allah meniku wis bersabda, berfirman, "May yahdillahu fala mudillalah." Sapa wong sing oleh hidayah ora bakalan ana sing iso nyasarake. "Wa may yudlil fala hadiyalah." Sapa wong sing disasarake ora bakal ana sing iso nuduhake. Ora ana sing bakal iso nuduhake. Awake dhewe kok benjing iki dikersane Gusti Allah obah atine sret moro-moro dadi wong kafir, moro-moro dadi wong sing ingkar karo Gusti Allah. Sangat mudah ke Gusti Allah meskipun dalu niki kaya-kaya awake dhewe parane nang akhirat. Makane Nabi niku sing disuwun ya mukul di perkulu. Duh pangeran kan sing mulak malih ati. Sabit kalbi aladi nikah jenengan tetepaken ati kula ing ngatasi agama panjenengan iki kula nabi wis nabi kanjeng Muhammad mon dhewe sik kaya ngoten iki awe dhewe ora patek donga kok pangati gawe Islam ana ya menak to nggih nabi mon lho kemedhet teng Gusti Allah kaya sampe kaya ngoten iku ge awake dhewe tetepaken wedi santai cowo.
lek pun mantun dilengaken nikmat-nikmat sing sampun diparingaken Gusti Allah, kali Gusti Allah didawakan apa wala tak saudil ardi mufsidin, kowe aja keluyuran nang dhuwur bumi. Kowe aja ngremet nang al mufsidina dadi wong kang agawe kerusakan. Sedaya ulama dawuhaken wong sing gawe kerusakan di muka bumi kuwi tiyang sing maksiat dengene Gusti Allah, alias tiyang sing gawe Gusti Allah murka. Siapapun yang melanggar aturannya Allah, siapapun yang tidak mau menjalankan perintahnya Allah, maka dia termasuk orang yang berbuat kerusakan di muka bumi. Makane monggo, krono jalu niku janji. Janjine pripun? Walau anna ahlal qura amanu wattaqo. Kok lamuna penduduk bumi, penduduk negara, sebuah kampung niku kok amanu wattaqo. Gelem iman, gelem takwa. Nyekeli sing saestu perintah-perintah Gusti Allah, nebi estu-estu larangane Gusti Allah. Latfatahna alaihim abwaba minas sama. Sungguh akan kami bukakan pintu-pintu langit. Sak niki wis ora sah ngenteni wong liya. Monggo dimulai teko awake dhewe-dhewe. Lek kepingin negarane awake dhewe niki panggah dibarokahi Gusti Allah. Kepingin negarane awake dhewe niki panggah didamel sae kali Gusti Allah, dibukakno rahmate kali Gusti Allah nang negara mriki. Mulai teko awake dhewe mawon piye carane awake dhewe sak keluarga niku dadi tiyang sing iman karo takwa. Rasane Gusti Allah napa? Gampangaken. Napa sing dadi kebutuhane kula panjenengan sedaya tengene donya. Ngeduk-ngedukne baro panjenengan sedaya sehingga kula panjenengan sedaya niki saged nglampahi kesaenan kesah. Aja termasuk dadi tiyang sing nglampahi maksiat. Goro-goro ne angel pengupo jiwa, goro-goro ne banyu entek asat, goro-goro ne tanduran ratau panen, niku krono sakit poke maksiat teng daerah niku wau. Sholat besera dilakoni, apa meneh zakat ngetok no? Jelas boten mungkin, poso wis ditinggal no. Lek kondisi masyarakat kaya matur niku wau, otomatis mengke Gusti Allah ndukno ujian kados ingkang sampun kedadian tengene umat-umat sian. Makanya kita mulai dari diri kita sendiri, bagaimana caranya kita menjaga keluarga kita untuk senantiasa napa? Muatne imane kados matur nglampahaken ketakwaan. Wala tak saufil arti mufsidin, janganlah kalian berkeliaran berjalan-jalan di muka bumi mufsidina, sebagai orang yang berbuat kerusakan. Berarti kita belajar untuk tidak apa, berbuat maksiat atau melanggar aturannya Gusti. Qala al mala'ul ladzina istakbaru, qala berkata al mala'u pemuka-pemuka, alladzina orang yang istakbaru mereka sombong, min qaumihi kepada kaumnya. Lilladina kepada orang-orang yang istunaifu, mereka dianggap lemah. Liman bagi orang yang amanah beriman minhum dari mereka. Ata'lamuna, apakah kalian, tahukah kalian, anna sholihan, bahwasanya Nabi Soleh tumursal menjadi rasul berobi dari Tuhannya. Maksudnya bahwa tahukah kamu bahwa Soleh adalah seorang rasul dari Tuhannya? Mereka menjawab, qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Inna sesungguhnya kami bima dengan apa yang ursila diutus sampaikan bihi dengannya mu'minuna, orang-orang yang beriman. Diceritakan dengan ayat niki, ketika Nabi Soleh menyampaikan
menyampaikan ajakan untuk menyembah kepada Allah, bukan kepada yang lainnya. Terus kemudian mereka meminta bukti dari Nabi Soleh yang kemarin sudah disampaikan bahwasanya mukjizat Nabi Soleh itu unta sing biyen metune ora teko wetengane unta tapi metune teko watu. Karena jalukane niku ora masuk akal, tapi berhubung niku karo Gusti Allah niku memang nabi niku Gusti Allah, memang mukjizat yang diminta orang-orang yang ingkar pun dituruti kali Gusti Allah. Sehingga memang ketika ada batu yang besar, dari batu itu lahirlah unta. Gak masuk akal, bahwa Gusti Allah ini mengenai aja di akal. Gusti Allah ini aja di akal, aja di kemon manut akalmu. Awak dewi mawon sing manut kali Gusti Allah. Lek manut karo Gusti Allah, kadang-kadang ketemu perkara sing ora masuk akal, kaya dene Nabi Soleh. Allahumma. Sing penting niku pokoke aja gesek karo Gusti Allah. Bagaimana kita itu memohon kepada Allah diberi pertolongan kalau kita setiap hari membuat Allah murka? Ya ngel makanipun. Ya carane, ya carane. Aku pengen ketemu Gusti Allah, kepengen ditolong, ya tobat dhisik. Semari tobat, maman kana yarju liqa rabbih fal ya'mal amalan sholihan, maka dan amal soleh sing akeh wala yusyrik bi ibadati rabbih ahad. Kemudian apa? Nyembah namung dengan Gusti Allah tok. Sendena namung dengan Gusti Allah tok. Nah niki diceritakan tentang ayat menika wong sing pemuka-pemuka niku ngomong tengene jamaahe Nabi Soleh yang mana jamaahnya para nabi niku roto-roto niku tiang-tiang yang tidak terpandang. Maka nilai delok jamaah iku aja takjub karo sing melok niku wong terpandang. Iku tambah jamaah wong ora kenal niku. Kok dene ana kiai memang ditugasi nang bagian umarok nggih monggo. Tapi lek diceritane tengene nabi niku lho nggih. Teng Al-Qur'an meh kabeh nabi. Niku sing derekno niku wong-wong larat-larat wong elek-elek. Selewo rendah-rendah. Nabi ini masih kata sih derek budak tuh, okay. Si pemuka jual banget. Oh, cai beda Honda, beda motor, apa-apa. Ya sih, gue malah sih tepat. Ya. Mulai kau kayak mobil mewah-mewah, gue malah tak ora rasi tuh ngaji. Si ngaji, gue Mercy, si ngaji, gue Ferrari, gue Alphard, tambah rasi tuh ngaji, gue malah. Nah niki umume para nabi itu pasti sing muswi pemuka. Sebab hampir lek didelok, lek ditingali apa? Diikuti ceritanya. Para pemuka niku asline ngono rata-rata ketakutan kehilangan pengaruh. Jadi wong sing kaitane wis duwe terpandang, kemudian dia dijadikan tokoh dan lain sebagainya. Niku biasanya lah aneh wong karo Gusti Allah dipilih untuk terus memperjuangkan nabi karena takut kehilangan pengaruh, niku akhirnya malah terus musuhi malah. Ane mugi-mugi mau najis ora termasuk sing ngoten niku nggih. Amin. Ini kaya, ini kaya sing melok ngaji kula kolonel-kolonel, jenderal-jenderal, nangis belajar mulai sing menunggu sing bandan di murid kuno bandan. Kula seneng kan di murid sampean ya tadi ini. Susah ngorong nang pondok. Odo susah ya, Pak. Odo susah ya, kaya wis wae ta wis.
Ayo tuh bareng-bareng Gusti Allah. Apa nih kulo ngerti-ngerti podo, podo. Aku ya ngono kok. Kalau setengah ngoten niku malah timbangane jor-joran seragamnya api-apian. Mari ngono mobil ya api-apian. Wes sing ngono kok niku jarno mawon, sing penting sampean mriki ngaji saya tidak di rumah nek dilakoni. Sing ngoten isi tungane kok penting aku karo Gusti Allah. Enten pengajian itu jadwalnya nanti ngaji nih nong Singapura ngaji nih nong kafe. Ya sebenarnya sih ngono, ya sebenarnya ngono lah. Gen. Serasa tidak akan mengenai jenengan diuji Gusti Allah ngotot paling yang buatan kuat. Sebenarnya wes aku tak boleh aman saiki mau disyukuri sing sak kata-katae bah niku cara materi ora patek duwe ra duwe napa-napa tapi karo Gusti Allah tak sarap pangan ngaji mawon seneng kok dene majelis ilmu seneng kok kesaenan niku kok nikmat sing akan sak Gusti daripada materine kuat ta tepak repot ora tau iso ngaji. Niki karepe ngoten tiang-tiang sing pemuka-pemuka niku gembosi tiang-tiang sing lemah. Lemah niku biasane nggih lemah imane, mboten lemah materi ini sakjane ngoten. Sing wong sing lemah imane niku gembosi. Kowe percaya ta prajengane wong koyo ngono kuwi kiai ngono. Modele mulai model-model anu. Oh, kaya ngono ae kok di celuk ngene, dianu ngene, biasa niku ngoten. Nah, dadi murid niku ya wis ngoten, wis roh lek pun dismerawaken kali Gusti Allah. Lek pun diketokaken kali Gusti Allah. Perkawis sing hak sing dibeto, nggih kudu jawab qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Kami dengan apa yang dibawakan Nabi Soleh, mu'minuna orang-orang yang percaya, yang beriman. Niki sebabnya napa? Wis mari diketokno mukjizat kare Gusti Allah, ngoten. Kan jane wong-wong samut niki ngetes Nabi Soleh, kowe lek memang nabi, ayo jal tokno. Jaluk ana pangeran kono. Iso tak gak ketokne unta teko watu. Ngoten jalukan ini. Ah, karo Gusti Allah turu di tenanan. Wahire bahasa ditokno metu ka watu gawet di metu unta temenanan. Dibae ora bodho iman. Sing pemuka-pemukane tetep mboten gelem iman. Jare nabi-nabi niku cara dakwah niku wis musuhnya jadi kutu kabeh. Tapi karena ketetapannya Gusti Allah ini memang ngurah iman, ya tetap mau banget iman. Kurang ngapa Nabi Ibrahim ini nguwai hujah tengini Raja Namrud ini. Nabi Ibrahim ini kukali kena hujah raja omong-omongan. Sapa pangeran Ibrahim? Pangeran ku sing ngurip no aku, sing mateni aku. Aku ya iso lemek ngunuai. Eh, Rene, celuk wang luru. Eh, gue urip. Eh, gue mati tak pateni, mati. Waku iso ngurip iso mateni. Ngono. Oh, akhirnya Nabi Ibrahim ya, orang-orangan akal karo Gusti Allah diwe ilham diwe wahyu. Pangeranku sing ngetokno srengenge teko etan. Wes saiki jajal lek kowe pangeran tokno teko kulon. Ya. Allah gelem gak bingung jajal. Pangeranku sing ngetokno srengenge teko etan. Lek memang kowe ngaku pangeran, ayo tokno srengenge teko kulon. Ya gak iso, tapi ya tetep gak iman banget. Wong baterai garise gak iman. Makanya ketika kula panjenengan sedaya niki wis karo Gusti Allah didudoi kados dene tukang sihir Nabi Musa nggih nate ngoten niku biyen. Dicowelok karo Firaun dilumpukna sak anake tukang sihir kongkon musuh Musa. Basa diketokno mukjizate Gusti Allah langsung sak nalika sepatu nggih
yang tidak cinta dunia langsung iman, langsung tobat. Menawa dosa-dosa aku sing diani seneng sihir iku di ngapura karo Gusti Allah kelawan manut karo Nabi Musa. Itu karena sudah tahu mukjizat. Makane sing kula panjenengan mukjizat itu sesuatu yang di luar pengadatan. Mukjizat niku per yang di luar kebiasaan. Niku lek nabi mukjizat, lek wali, lek ulama e Gusti Allah istilah dene niku karomah. Lek enek perilaku yang di luar kebiasaan umum, niku sajane pun cukup gak Gusti Allah diketondo teng awake dhewe. Kalau ada perilaku yang di luar kebiasaan orang awam, orang umum, niku sajane pun cukup. Pun cukup pun ada bukti ini pun cukup. Upamane, Gusti Allah aku duduk no kemaliannya apa? Mau nggak nyambut gaya kalau nanti mek guru ngaji dok, orang-orang ke gunung, ke pondok no ngarang ngarang ke gunung. Oh, what di pondok? Wibian lek ngangkat portal piye, koral piye, pasir piye, wesine piye. Padahal ceritane pondok ini ku karo dalane disian pondok e. Lek wong umum kan lek jenenge arepe bangun kan gawe dalane dhisik to nggih. Lek niku ora. Dalane digawe mari pondoke dadi lagi nembe dalan. Niku lek gak diwale akale menungso apa enek. Ngoten niku tok niku wis cukup. Iki lek gak ulama Gusti Allah ora iso. Makanya ketika sudah ditampakkan oleh Allah seperti itu, tinggal apa? Inna bima inna bima ursila bihi mukminun. Aku karo sing disampaikan wong iki iman. Ono lek gak karo cedek Gusti Allah, ora mungkin iso ngene iki. Karo sing diajarkan karo sing diomongno aku iman. Berarti memang kebiasaan kebiasaan istilah napa? Khariqul adat yang di luar kebiasaan itu memang para nabi itu istilahnya mukjizat. Para wali, para ulama Gusti Allah, ya istilah ini nggih. Napa? Karo karomah. Kalau sudah ditampakkan, wis aja ragu-ragu mikur garek wis sami nawa atona. Sudah kami berjalan mengikuti apa yang disampaikan, apa yang diperintahkan. Ngoten tok carane. Gue nek tiang niku wis didudui karomah, didudui mukjizat, mah gak ora percaya. Nggih nek mawon. Lha kenyataan ini ku umat-umat niku wis ditemokno nabi didudui mukjizat, mawon nggih wonten sing mboten iman to nggih. Makane aja heran nek sampean ningali tiang ketika tiang niku diparingi karomah kali Gusti Allah, sampean percaya kemudian enek sing roh tapi mah gak ora percaya. Ora iso ning ya enek to nggih. Kathah. Mene tok. Wong iku ngono kuwi karena jine akeh, tak teropong ngene. Gak paham kok. Gini ku wae, memang sedoyo niku pun ketetapane Gusti Allah. Dadi ngadepi tiyang-tiyang wonten niku niku ya wis ora sah digawe serius ngoten mawon. Guyon dengan guyon ngono. Lek kesel pengen leren. Nggih to? Sambil leren. Alladzina istakbaru, qala berkata alladzina orang-orang istakbaru mereka sombong atau menyombongkan diri. Inna billadzi amantu, sesungguhnya kami dengan yang kalian imani, bihi dengannya kafiruna, kami orang yang ingkar. Aku harus sebuah imani seorang percaya seorang melok-melok. Nah, ketemu tiang-tiang itu sudah sangat bingung, makanya kita perhatikan amal kita saja, kita evaluasi kesalahan kita saja. Agar apa? Agar ke depan wong nang akhirat niku lho, awake dhewe ora nanggung amale wong niku. Wong niku ya ora nanggung amale awake dhewe. Makane kena nopo? Kalau dikarep diberi karunia oleh Allah, kita hadir dalam majelis ilmu, kemudian kita tahu kesalahan-kesalahan kita, itu yang kita pikirkan adalah ubah kesalahan-kesalahan kita untuk menjadi baik. Ini intine eleng karo nikmate Gusti.
mulai nikmat materi maupun nikmat yang lain-lainnya, khususnya urusan iman kalian tak fa'akor, maka mereka menyembelih anak kota unta betina wa'atau, dan mereka durhaka an amri rabbihim, dari perintah Tuhan mereka. Waqalu, dan mereka berkata, ya solihu wahai soleh, iktina, datangkanlah kepada kami, bima, dengan apa yang ta'iduna kau janjikan kepada kami, ingkunta minal mursalin, jika kamu benar-benar seorang utusan. Niki malah nantang perkara nih, wis maksiat, mari ngono nantang jaluk diadzab. Nglakoni maksiat, nglakoni dosa, nantang diadzab. Apa mau tenan iki? Kata Pak. Kula niku nate ngemutaken tiyang setri selingkuh. Kok ngemutaken? Ada lek nyawuri dosa kalau tanggung-tanggung dewi apa? Kita rokok kalau tanggung dewi. Enak dituturi barang salah kandang no. Oke. Malah ditabrak. Cara model saya ini no kene ngaji riba haram. Alah nyatane kula niku tak bang sukses apa. Lah memang haram kula pengen gulung kuping ngoten. Ayo jajal. Muni ngoten kok wani ae. Kadane riba niku haram niku lek muni lek mboten ngeten mboten duwe ae. Wong nyatane kula nyawri bang saben bulan yo kuat. Lek mamang karo Gusti dilarang kula berangge. Paling napa? Bapak Budas. Ya, sedang nono. Pun tak sengaja ni kan orang nak ditikada ni, kau jangan noai. Orang sah ditungak noai, dilukas mati. Orang sah, wong elak ni kau serasa ditungak noai elak. Karena Gusti Allah jelas oleh Adam ni kau jelas. Orang sah ditungak noai elak, dia ditungak noai api, masuk mukul-mukul dan tobat. Dan ini, kenapa? Termasuk kemudian yang dijadikan maksiate maksiate umat Nabi Soleh ini, ketika dari tiga nanti kan dari ini pun dijanji. Ketika Mario tadi aku medal ke matu, kanda ini, onto iki lek wayang ngombe jarno, mangan nong diae jarno jadi rusui. Akan menulis sebuah kisah pun, wonten setunggale unta niku wau lek pas ngombe nang ngene ngene napa tobo. Unta-unta liyane niku ora nek sing wani ngombe, nyingkring kabeh. Wis sedina niku nek unta niku dhewe. Dadi kok kaya sing iri ngono karepe. Kayak mari ngono kan syaratte lek unta niku mungkin dijone jul mangan sembarang kalir, kon ngejarno nang tandurane sapa wis jeneng ngejar gak oleh dirusuhi bakar pisan. Karena iku perintahe Gusti. Niku termasuk mujizat Nabi Soleh. Wis maura iman niku wonten sebuah teng ene sira Nabawi niku wonten cerita enten pemukane kula mboten apa jenenge tiyang kali. Niku memang pemuka-pemukane kaum Samud ning desa sayembara. Siji enek wong rondo ayu ngomong sapa sing wani mateni untune Nabi Soleh oleh aku. Kalau kena mesti berutuk, guys. Oke. Okay. Nah, dia wong ayu e. Rondo suke, nek kon matane wong to ae lah, ora apa-apa. Mumpung ngaji bombo. Terus wonten oleh hadiah, enten tiang gadah anak ayu-ayu. Nggih ngoten oleh milih salah siji anake, sapa sing gelem matane wonten Nabi Saleh. Akhire budal tiang kali. Pertipatan ini niki. Niki adalah nggih. Fa'akorunakon.
mereka menyembelih unta wa atau an amri rabbihim. Ini tidak jadi apa? Sebuah lambang tentang perkawis sing diperintahne Gusti Allah niku lek ditulayani awake dhewe niku mesti mengakibatkan onoe adab onoe siksa nang Gusti Allah. Perkara yang diperintahkan, jenengan diperintah sholat, ora gelem sholat. Akibat panjenengan tidak sholat itulah mendatangkan adab Gusti Allah. Seluruh perintahnya Allah, kalau enggak kita jalankan, itu mesti mendatangkan adab. Lek adab umat Nabi Muhammad itu sampai itu oleh kesulitan nang dunia. Seluruh kesulitan-kesulitan jenengan ngadepi nang dunia, itu sakjane akibat kula panjenengan melanggar aturan Gusti Allah. Jadi setiap kemaksiatan yang kita perbuat itu pasti membawa akibat pada diri kita, bukan orang lain. Awakmu diri. Makanya obat penawarnya cuma satu, tobat. Tobat. Jaluk ngapura teng ngene Gusti Allah sing sak nemen-nemene. Ngakoni salah nang ngene ngarepe Gusti Allah sing sak nemen-nemene. Berubah tekok perilaku sing salah diganti laku sing sah, sing sae. Mantun-mantun madep teng Gusti Allah. Lek mboten mengki di ngapura kali Gusti Allah. Allahumma amin. Hilangnya kesulitan-kesulitan yang datang itu karena pelanggaran kita saja. Semakin kita tiap hari membuat pelanggaran, berarti panjenengan semakin nekat no kesulitan gaya awake sampean dhewe. Makane nalikane kula panjenengan sedaya niku kepingin pingin teng dunia ini ku gampang. Teng dunia ini gampang. Pun manut kali Gusti Allah sih diperintah Gusti Allah dilakukan sih dilarang ditinggalkan mboten mawon pun ditotot dhewe pengen kali Gusti Allah. Gusti Allah ini rasa diwarai pun semerah punan. Kiwaya butuh apa, kiwaya nyapa, gimana pun paham Gusti Allah ku. Wong sing jenengan sing kana jero ati men paham apa pun sing ketok-ketok. Termasuk diantara yang kadang-kadang kita itu melupakan guys. Contoh yang sering kita sampaikan tempatnya. Kita di rumah bapak kali ibu melakukan kesayangan sing sak teman-teman ini tengini Gusti Allah. Awal ini ku anak itu tenggrio di kalau Gusti Allah diuji anak ini ku nakal tenggrio. Tapi keranten keranten nabo yang sampai terus nabo oleh sebab tengini Gusti Allah betul-betul mendekat kepada Allah. Kemudian karo Gusti Allah ketakdir akhirnya anak ini ku metu teko omah. Delalah teko omah ini krana wong panggah nyuwun terus manut dengan aturane Gusti Allah, ngedol larangane Gusti Allah. Di luar itu ternyata oleh Allah anak kita dipertemukan lingkungan yang baik, teman yang baik. Kondisi sing enak akhirnya dadi ana selamat anak lho niku apa gak apa sampean sing noto? Apa sampean pengen ngawasi patikur jamu bayi anake sampean kok gak mendem sampean? Iki maksudku lho. Kita enggak mungkin arep ngawasi anak 24 jam obah sak obah anak terus ditoto enggak mungkin. Carane pripun? Manut karo Gusti Allah. Dono larangane Gusti Allah. Nah lek bapake kelakuane delik-delik teko ibuke, mari teko barengan barang sing ora halal. Masih ana digawe pondok pangkat dadi bajingan mawon. Masih kene nang pondok. Iki krana napa? Di krono awal itu ini gue udah bisa cari nandur karena tanduran nih, panen tandur tanduran nih. Boten Gusti Allah, boten kejam, boten saya terus saya mau sayang. Maka nih Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahmanirrahim. Sayang Allah itu. Ono ae kesulitan, kuwi ngelingaken teng awake dhewe. Aku iku tau nandur iki, aku tau nandur iki. Makane Gusti Allah sakek sayange, awake dhewe dimotaken. Dengan adanya kesulitan, nang wala Allah ya tadarrun, akhire awake dhewe sedhepen nang Gusti Allah njaluk ngapura teng Gusti.
hadir. Kita saja kita rubah, ya. Apa iso takdir dirubah? Wonten setunggal ayat mengenai kata. Yamkhullahu may yasha wa yusbit wa indahu ulul kitab. Yamkhullah Gusti Allah sir busa man mayasha terserah sak kersane Gusti. Wa yusbit dan menetapkan juga sak kersane Gusti. Wa indahu ulul kitab dan sisinya ada ulul kitab tanah male awake dhewe. Makane mukjizate napa? Gamane apa? Donga. Kemudian merubah perilaku kita dari yang kemarin tidak baik menjadi baik, dari yang kemarin tidak menjalankan aturannya Allah, kita jalankan aturannya Allah. Dan catatan-catatan sing elek-elek karo Gusti Allah dibusak, terserah Gusti. Lha Gusti Allah kan jape ngon, bener. Sesungguhnya perbuatan yang baik itu menghapus perbuatan yang jelek. Berarti ya terserah Gusti Allah apa dibusak. Catatan-catatan elek apa dibusak. Ya terserah Gusti Allah. Yang penting kita ikuti instruksinya Allah. Instruksinya ku piye carane sing elek-elek. Innal hasanati yudhibnal hasayiat. Mulai hari ini kita perbanyak perbuatan baik. Mulai hari ini kita perbanyak amal soleh. Amal yang baik-baik yang diperintahkan Allah kita jalankan. Yang dilarang-dilarang kita tinggalkan. Makanya sing paling gampang piye. Goleko panggonan, goleko kumpulan sing gampang no amal apik. Aja mlebu nang kumpulan panggonan sing dadekno sampean gak iso ngamal apik. Niku syarat niku. Sampean kepengin amale sae mlebu nang ngene lingkarane wong sing lakoni sae nggih enteng. Tapi lek sampean mlebu nang lingkaran wong sing salah-salah tok, sampean lakoni apik mesti kangelan. Kira-kira ya malah katut lakoni elek. Iki pentingnya jamaah, pentingnya komunitas, pentingnya apa? Bersama-sama menuju dengan ini besi Allah. Wa qalu ya sholihu wa sholih itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Iki malah nantang, lek memang sing kok kadono bener. Ayo dukno nang aku. Sing jare mape disiksa Gusti Allah, dukno. Gimana tuh niko? Neraka tak goni dewi bareng. Sip aja. Enten malih nanti ngemutakan tiang pesugihan dalam dhuwur niko. Nanti ngaji tentang dhuwur niku. Tiang niku kalau ngemutakan masalah pesugihan bu, moro-moro kok ngomong pesugihan di cerita niku ya karu. Mau tuh muni. Timbangane wirang teng dunya, kula tak wirang teng akhirat mawon. Le wong iki top iki. Kulo lek nang donya melarat isin lah. Mendingan kulo nang donya golek pesugihan tapi besok nang akhirat tak tanggung. Aduh kowe mati kowe. Piye iki lek? Dadine iki lek. Oh, tepat yang kuwi gelem mriku. Mulane ngoten iku. Timbangane mirang teng donya kulo mendingan mirang nang akhirat. Masyaallah. Akhirat kedunian kaya apa tadi? Pun awake dhewe ojo atik pisan-pisan nantang Gusti Allah nekak no siksoni. Nanti lu, katanya aku orang sholat apa aku orang bobo. Oh, dilungkas sama bosok sampean lu. Tenang ya lu, orang suwi. Aku ras orang poso gak ada sholat apa aku sehat. Rezeki ku ya lancar. Tambah melok ngaji saki sholat rezeki ku seret tambah. Oh iya kono. Eh, sikit nah. Sikit. Ini kemang jalan disiksa. Ini ku. Undang sampean yo tau. Aku ki mari ngaji drono rene iki jan rezekiku jan angel tenan. Terus karepe sampean ngaji mek didik kan terus rezeki lewacat. Aduh. Wis. Masyaallah. Set. Sudah. Jenengan kok sampai digeteng dunia orang lakoni ibadah rezekine lancar, nerokone nyelot abot pak bu. Nikmat itu semuanya itu dipertanggungjawabkan barang sing teko iki kabeh ditanggung jawab nang arepe Gusti Allah.
Kok sampai aku oleh nikmat orang dadek nombalik teng Gusti Allah. Waduh, niku tambah soro mengkini teng akhirat tambah. Maka nih sing ngati-ngati ningalin dunia nih kau coba kerusak lebat tok itu itu. Sama tinggalin sing sa es tu es tu. Benawi dini kura kabusan kali itu. Lagi diurat, buatin kau sebutakan gak kata niki mau. Ternyata sing dewa berapa itu materi tiba nikmat sing paling elek dewi tiba. Maka nih diuber nikmat ukhrawiyai sing paling dhuwur. Sergap ngaji, sergap yasinan, sergap solawatan, sergap tahlilan, sergap sodako, sergap zikir, sergap syukur, maksa sabar. Ini kumawan sih disuwun. Karena perintah ini kumawan diperintahkan Gusti Allah, nalikannya sama diurit tentu, kelas pejang di seleren. Rasuwi awake dhewe iki mati Pak, saestu mboten suwi. Mesti kuat-kuatno, mati uji Gusti Allah tetep nyedhak teng Gusti Allah, tetep ngedoli larangane. Mboten dangu awake teng donya saestu mboten. Mumpung sing diparingi kuat, tentang amal akhirat sing saoke-okehe. Amal akhirat ora kudu ninggalno donya. Jenengan nong sawah kali macul di bismillah sepisan sapa culan pok sawah sak hektar mana boleh oleh birangnya bu bisa. Ayo, oh enak saya betul. Sama bukti ini lara percaya. Tiang ini kulek dikira kata ciri khas hati ini anteng pak. Kok jenengan saat ini kini susah diuji kuis orangnya kok duit susah. Diuji bujone mesem susah. Diuji nopo susah. Kurang dodone niku ora patek dikir. Dodone niku dadi nyusane urusan donya. Waduh iki berhasil ta iki. Yo entek ra iso masake poso ngono ae yo enak ae. Mugi-mugi manfaat. Buat nantang Gusti Allah nalikane nglakoni maksiat nggih. Lek skulmu barang kuwi gak oleh kok ngene Gusti Allah, krungu barang kuwi dilarang sudah kita tinggalkan sejauh-jauhnya. Daripada dadi gawe kaya umat-umat biyen. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali alamin. Allahumma fir lana warhamna wahdina innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin muttaqina. Allahumma fir li ummati Muhammadin. Allahumma arham ummati Muhammadin. Allahumma astur ummati Muhammadin. Allahumma ajbir ummati Muhammadin. Allahumma sallim ummati Muhammadin. Allahumma barik ummati Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun. Bismillahirrahmanirrahim.